Lah kan ngono tenggone ya. Ya. Kamu enggak boleh mana-mana. Wong liya wedi arep nyedek. Jelas on jelas. Pasti kamera ngomong. Wedi arep nyedek wong sama. Oke, wedi lho sampean. Oke, wedi. Saya juga numpakne kamera wedi kabeh. Sing masa tong sampah aku dhewe. Demi tong sampah kae. Nemu tong sampah demene ramu sampe wong Hongkong asli wedi. Hanya dek wedi. Oke. Pak kala senang pager melok gujang-gujur ngerti jawane. Ada iklan lewat. Anu, kuwi jenenge ngono kae apa jenenge? Pemain film ekstras. Ekstras e nek sing wong lalu lalang liwat e. Gawane lho. Miram. Wong bisa sampai tong sampah wedi kesel ting. Iya kono nang sorong wit kono lho. Kowe kan wong kene. Dadah. Cece. Lah tunggu yo dek wedi. Enek kamera wedi dek. Aku lho karo Pak Teman wis dicekoki rokok sian. Pokoke nek moro ngene koncone sing aku numpak sepeda pikir kali ya lho, Beb. Iya, jak ngerokok bareng ngombe bir bareng. Entuk kok bose. Yang kayak ngerti kayak ngene. Ngerti tampang kaya ngene arepe alim e. Solehot. Alim solehot. Iki bagus serba. Nah. Dandani listrik jak masangi kabel oh yes. Wong kene kan ndak Tong sampai kamar temu-temu saiki temu marang. Tapi mereka kamera ini, mereka itu pada takut dan menjauh. Mau kan ora nek uang, jadi nek uang kan aku itu salah saya. Nek wong-wong kuwi kan ngejowo tong sampah ditakoki Pak D kan ndak masalah, dek wong kene kan mesti maneni. Lah aku mesti dijaluk nganuku. Tampang prejengan kaya adewe ngene dijaluk. Tapi lek prejengan ngene rupa-rupa kawak iki sian tong sampah kecil. Lagi demi tong sampah. Iki lo mobil iki lo peleknya api. Racing. Oh iya. Sing bapake muni-muni. Mana itu bisa bapak. Jadi apik dapat boneka. Wih, perawatannya mahal nih. Aku opet Nang salon nih. Sajane iki sik wong ayu-ayu rokok iki tapi nang mburi ning kamera. Masa mana
sayur rong dino lemian. Ben mangan utalan cekakane paeja lho. Mesti oke botolnya lho. Paejamu pere-pere beda kan. Tapi ya kuala rong dino butuh nyekek wis. Posane dino apa Rebo. Malah sih bar bodoh Cina. Bodoh Cina ini kan 17, 18, 19. Liburan terakhir. 19 kuwi prebengi nih. Ora no. Bodoh Cina terakhir kuwi poso. 18 malam 19. 19 itu. Mari Bes. Mari ngono golek isi tanganku mambu. Rokokan mambu rokok gak seneng sih ya aku. Piye karepe? Makasih ya ndas paling ya gak sekian. Rokokan ki mesti gini, dan tangannya gak mampu rokok. Itu Bes. Jadi orang Hongkong itu takut karena demi tong sampah. Lo koncoku setia menantiku biar ndasku itu tidak mumet. Wis ngono Bes. Dadah Bes, kita akan kesana ke pasar dulu. Dah sayang, aja lali